Malam pertamamu piye? Gak apa-apa aku ora kurang akal jam 09.00 aku paling bae turu aku. Iya no. Tak enteni. Kesel kok Aku terus tak lirik kok yurung turu aku ngono. Mbahmu kuwi. Heeh, aku wis dolanan HP neh jam 10:30 iki aku eling. Mesti turu. Urung. Ya urung turu. Kok iso urung turu ki? Lah ya aku ya gumun piye cah aku wis gak betah aku ngono. Yo to wong akeh. Jam anyar panas-panas. setengah siji wis ki jelas turu. Mbahmu mesti turu. Iya, HP tak selene aku ngene. Lah kok jek melek. Kok mbahmu kok betah melek? Lah ya umur 75 lho ki padahal. Oh, 75. Lah kok mbah kok dereng sare. Ora kono lho. Aku pengen ngerti polamu. Oh, mbah kurang ajar ngono. Asale. Wong tuwek ra disin. Yo Mas Dodok, Mas Komet diatur tindak panggung. Ayo kanca ning gisik gembira. Hale-hale. Matur sembah nuwun Pak Dargo saha Ibu. Ing kandangan ing kala wingi tanggal sekawan nimbali kula sak kanca. Ugi sampun pareng rawuh. Ya. Pak Dargo kos, so Ibu, Mas. Alhamdulillah wa syukurilah ya. Penjane Pak Suhadi saha Bu Atik terus liyani ya SPD kepareng iso ngrawuhke dagelan sing lagek naik daun dan dagelan sing lagek kondang-kondange Mas Komet dan Mas Dodok. Matur sembah nuwun. Nggih. Wilujeng dalu macange Mbak Limbuk. Wilujeng dalu Mas Dodok. Pak Kangko panggih malih alhamdulillah pripun pawartosipun jenengan Pak? Alhamdulillah sehat. Sehat nggih. Nggih, dalu niki luar biasa Pak. Luar biasanya apa Mas? Istimewa penontonnya. Penonton. Nggih. Ini membuktikan bahwasanya masyarakat wonten ing Pangkur utawi wonten Ngawi pecinta sejati budaya wayang kulit. Luar biasa. Tepuk tangan kagem sedaya warga mriki luar biasa. Niki wau mawon kula dugi mriki mawon sudah dari radius 1 kilometer. Itu jalan sudah macet total. Macet. Ngantos kula niku dijemput kalih Hansit utawa Linmas. Niku Linmase terginas, Pak. Sapa kuwi? Duka jenenge wau, nek salah Salim napa Amir ngoten lho. Lah kula tau wingi beto mobil lagi ambake beto kendaraan roda kalih. Oh iya. Ngoten iso ngoten.
Lho kan Linmas porosi aku. Antare ra kaprah. Mula ning nyuwun sewu dalu niki kula seneng sangat, Pak. Bombong manah kula. Sebabe kok Bombong seneng? Ditimbali mriki teng dalempun Bapak Suhadi. Wis ketemu karo Pak Suhadi? Wah, sampun jagong wau. Weh ngono. Yayine gapyak semanak wis mboten kados Pak Suhadi kok. Nembe dugi mawon pasugatanipun banyu mili kok. Ngomongi kok. Kula rokok ser. Heeh. Dahar ser. Heeh. Daharane Pak enten wau teng mriku enten pecel. Heeh. Tempene, Pak. Tempene piye to? Mungah-mungah. Heeh. Lagek dintas ke wajan terus kon dahar kene mak ties kados kembang api. Ning kula nggih alhamdulillah. Iya. Niki nyuwun sewu nyuwun dugi mriki jam pinten, Pak? Udakara nggih magrib aku sampun. Alhamdulillah lancar nggih perjalanan. Lancar alhamdulillah lancar. Alhamdulillah. Pokoke nyuwun sewu lek enten napa niki kados ngeten niki niku sae, Pak. Nggih. Wonten mantenan kok nanggap pringgitan iki sae. Nguri-nguri budaya. Nguri-nguri budaya leres. Budaya ingkang adiluhur diwuri-wuri. Nggih. Mboten kados tiyang nggen kula. Piye? Tangga kula niku enten mantenan malah nanggape son herek. Wah. Dadi tangga keparon niku langsung. Ya iya mboten napa-napa wong senenge dhewe-dhewe kok. Nggih, senengane ben. Apa ta, Mas? Kok jawal-jawal kowe pengen ngomong karo dalange. Iya, karo macange. Nggih. Iso omong. Iso wong kok. Oh iya, wendang ngomong. Nyapa to, Dok? Kowe iki lek omong ape ngendikan kali Pak Dalang niku sesepuh lho, Mas. Paling gak diunggah-ungguh tata trapsila. Lah emang gak kaya kowe ngono to? Kowe iki wong enom apa wong tuwa? Nom. Nek enom ki yo diunggah-ungguh paling gak ra nduk bungkuk sing dingkluk nyuwun sewu. Lah ngono to. Omong ngono to, kuwi omong ngono. Tata krama wong Jawa ki aja ninggal tata krama udhanegara lan tata susila. Nggih, leres ngoten niku. Wong Jawa iki kudu njawani. Mergo dilairke dadi wong Jawa, ya kudu iso ngrungkepi Jawa ki kepiye sing kebak tata krama. Soale dhewe iki termasuk dagelan percontohan aja sampai elek di depan masyarakat sini, jangan sampai jelek awake dhewe. Kok piye to kowe? Piye to kowe iki? Udhanegara barang ditata ya to. Iso apa ora to iki? Kowe lambemu nek rawe wae biasane ya. Lah nyapa? Aku ya arep omong kok hau-hau. Lho, sopan santun unggah-ungguh kudu iso. Lah jere kon ngene. Iya to, lho mlaku. Kowe iki dagelan apa maling wayang? Piye jarmu ya sing apik sing biasa nyuwun sewu Pak Dalang. Lah madhepe rono. Nyuwun sewu Pak Dalang. Nggih. Pak Kangko. Nggih, matur nuwun. Kula saderenge kata-kata niki kula badhe nyuwun keterangan. Keterangan apa? Kula mungkin derek sinten, Pak? Niki mungkin kula derek sinten? Nah aku melu Niken Salindri. Lah kowe melu sapa? Sing ngebel sapa wong? Ora genah kok. Mboten enten sing ngebel. Lah kok kowe rene? Lah duka niki ya. Lah kowe nyapa to nyalane aku kuwi iki? Lah kok ki awake dhewe piye lho, Dok? Lho lah aku jelas nyuwun sewu sing ngebel manajemen saking Niken Salindri, Pak. Iya. Mas Dodok tanggal sekian kosong lho. Kali Pak Kangko. Wayangan teng ngene babatan mriki. Pak Suhadi. Pak Suhadi manten. Lho lah kok kene sing ngebel? Lho lah kowe malah macak mrene nyapa? Lah kancamu ngono to. Lho kancaku kowe tak omongi to met wis tanggal sekian nggawa pakaian karo nggawa make up, nggawa blangkon. Berarti ya tanggapan. Ora, sapa sing ngejak tanggapan? Gawakno ngono tok. Takon gawakno nyapa kon malah munggah macak. Iya. Monggo. Piyambakan. Tenan kowe? Gak omong tenan. Ora apa-apa. Pak Suwadi nyuwun sewu diseseni sedaya warga mriki, Pak. Dagelan setunggale mboten purun omong, mangke lek mantung mboten sad dibayari nggih, Pak nggih. Setuju napa setuju? Cocok. Ora kebayar kok cocok to Mas iki. Lho, aku to? Iya kowe. Aja ya bayari. Lah kowe kok omong cocok. Oh tak kira kono. Wong kowe kok iso. Alhamdulillah pokoke wujud syukur alhamdulillah dalu niki timbalan mriki Bapak Suwadi luar biasa. Kowe ngerti ta sing digawe Mas? Ngerti to. Sinten? Ah iki mok kouru ngene. Kuru tapuk lho kowe iki. Wong piyayine wibawa. Lho pancene yo iya no. Gagah piteksa Bapak Suwadi. Heeh. Sapa? Pak Suwadi to. Sing ndi piyayine? Menika wau lho sing radi alit. Arep ngomong krempeng ya gak penak to, Dok. Lho malah ngece. Lho kuruane sembodo. Sembodo. Ora sugih swara ning kabeh iki sunyata. Leres tidak banyak bicara tapi banyak kerja nggih kados Bapak Suwadi ngeten iki Mas. Ngono titik-titik ra omong-omong doang. Ngono lho Mas. Nggih. Ya apa ora? Mbuh.
Kok mbuh piye ta kowe iki kok omonganmu kok nggih nyuwun sewu wong kula nggih nembe pindah mriki, Pak. Oh, diperkenalkan dulu. Kok menawa ana sing ngurung tepung. Lah nggih ngoten niku. Kapinujon dalu menika nggih dirawuhi Gusti Pangeran Harya Benawa putra ratu saka ing Keraton Surakarta. Nggih wilujeng dalu Gusti. Mula lek munjagal kudu sing becik, kudu sing tata, udon karo digondheli. Nggih, nggih, nggih. Wis pokoke remen sangat Bapak Ibu ingkang tansah kinurmatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mugi sing jawab salam kula kanthi semangat, kula dongaaken mugi-mugi awet sehat. Awet panjang umur, awet kuat, bojone tambah papat. Wah. Itu. Enek sing wedok nyodok bojone yo. Ayo rabi aku wetok. Mboten sing wingking niku guyon. Mugi-mugi sedaya ingkang rawuh mriki tansah pikantuk berkah barokah Allahumma. Amin. Nyuwun sewu nderek ditepangaken Bapak Ibu nami kula Dodok. Kula mijil saking tlatah Bojonegoro. Nggih. Alhamdulillah saged sowan mriki tinembalan mriki matur sembah nuwun ingkang ngemugati Bapak Suwedi. Ugi kula teng mriki mboten piyambakan, kula beto rencang kula nggih menika pesenane Pak Suwedi, beto dagelan tolak pagebluk. Iki mangke saged dibeto kalih Pak Suwedi. Kowe ketoke nak karo aku kok kemiren to, Do. Nggih to, Pak? Ketoke omongane yo Imet. Kalah ganteng ngono ketoke bingung. Sorry, Bro. Sorry, Bro. Aku meneng yo kok manis, aku omong kok manis, batinmu ngono ta? Itu hanya pemikiranmu saja. Ya wong sakmene mbiyane lho pengen ngerti sapa. Lah iki santri radio 1 kilo ditutup pengen ngerti komen ngono. Iki kowe iki jenenge gak sadar diri, sadar posisi. Piyai sak menten mbane iki sing jelas nggih pengen ngertos wayang dalange Pak Kangko kalih bintang tamune Dik Niken Salindri. Nyapa kok pengen roh dapurmu kuwi? Alah lah mbok ditakokne. Oke, takokne. Buktekne ya. Kula buktekne nggih, Pak. Buktekne takon apa to? Nyuwun sewu Bapak Ibu ingkang rawuh pengen mirsani Niken apa komet? Mirsa napa komet? Komet e. Wong kuwi mbok bayari 50.000-an. Apa ora, kuwi lek daerah kono. Nek daerah kono beda tak kono. Nyuwun sewu niki teng mriki sedaya pengen mirsani Niken apa komet? Krungu kowe. Cithakmu krungu. Kono dok. Kono urung. Engkang sebelah mrika nyuwun sewu Pak, nggih jujur Pak, kula bantu to Pak. Lah nyapa nangis iki? Ora nangis jenenge wong golek swara kudu macak melas, aja mendolo malah ora dipilih. Ngono lho. Nyuwun sewu ingkang teng mrika Bapak Ibu nggih tulung. Sengengesan. Nyuwun sewu pengen mirsani Niken apa komet? Matur nuwun. Suaranya terus gede. Aku gak gelem ngene iki malih to. Oh, Sardulo. Sardulo? Yo, pendekar to iki. Yo pendekar. Oh iya. Yo, ya iku nek kowe ndang salam dhewe ngono nek jere pengen ngerti awakmu. Oh, sakjane sakmene kae iki pengen ngerti apa jenenge karo komet. Iya to. Mula dikek wektu kanggo salam karo warga. Nggih, Pak. Asline sing ngendikan ngoten niku terus guwetun ya Allah jan kon aku ngomong Niken. Gen tak ngomong kae. Njajal kaya ngomong. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tenan. Yang sewu Bapak Ibu mbabatan niki enten salam dijawab nggih. Kita saling mendoakan. Niki aku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Shalatu wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kok malah padha cengengesan to nek salam niku. Kri Sukri piye Ji? Jaji. Kowe iki bahasamu kata-katamu salah mulane ibu-ibu warga mriki padha mukadimah lho. Mukadimah tapi kata-katamu salah. Masa iya? Iya. Sing bener. Mulane ibu-ibu padha guyu sing bener ngene lho Mas. As-sholatu wasalisik to tak ajari sik kowe aja melu-melu sik. Ngene lho Mas. As-sholatu komet. Apa to, Dok? Kamu diem dulu. Aku meneng aku gur umi ngene, Dok. Kamu udah umi-umi itu ganggu konsentrasi aku tahu. Waduh, rupanya kaya mangkok ada.
konsentrasi. Mangkrong mangkok nggo ngepruk cengelmu kuwi. Nesu. Ora nesu aku. Iya, tak meneng. Meneng cep. Nyun sewu lho Pak nggih kula bener yen. Benakno. Kersane mboten salah kepaham, ngoten lho. As-sholatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin. Ngono lho Mas. Berarti kurang ambiya. Ambiya ki pari to piye kok anbiya. Apa? Anbiya. Apa piye? Bar mangan apa kowe? Kenapa? Kok kaya LPG to, Dok? Lah aku ya bar mangan sisamu mau. Oh ya aku dhewe. Ayo kowe punjure ning nggonmu kuwi. Iya. Ayo teruske. Ama batu. Alah lho apa kok terus ama batu. Para bapak-bapak, ibu-ibu, kula teng mriki, jenengan teng mriku. Lho. Dalu punika enten napa to? Lho. Jelas wayang mosok ngene tahlilan, Cluk. Nenek wong sambutan mbok menek. Aja ganggu. Dalu menika enten wayang. Adicarane nggih menika ngunduh mantu. Utawi ngunduh manten. Biasanipun lak umum menika ngunduh niku rak pelem. Ngunduh jambu. Lah niki kok ngunduh mantu. Lah terakhir Meneng. Ngunduh mantu menika ateges. Bopo ingkang mugati. Lah meneng kok kemeruk. Apa artine ngunduh? Lah nggih niki kula susulke. Ngunduh menika ateges ngun saking tembung menika ngundangi tangga teparo kenalan bola-bola para kanca. Duh nika nduduhke marang para bola-bola ingkang dipun undangi niki lho anak kula pun mantu pun dados nganten. Wis meneng. Niku ngunduh mantu. Lah sinten to mantune utawa ngantene? Sapa tuh ngantene? Mbuh. Ngantene Mas Mbuh. Kale anu. Mas Rema. Nggih. Mas Rema kali Mbak Yulia. Mas rematik. Rematik iki penyakit loro, pegel-pegel. Nggih, putranipun Yono Tengahan. Kok saya ana tengahan bocah kutruk. Lah kuwi lho tulisane ana. Iki sing diundang iki Pak Yono Tengahan. Walah, lah iki Yono ra mbuh berarti iki. Yono. Lah iki undangane ning kene iki. Pak Yono undanganku keri. Yan keleyan. Kowe aja yan-yon rung kenal kok sok. Itu rong kenal. Nggih Pak Yono Tengahan iki, Pak. Oh iya, sing diundang. Iki sing maringi sapa to iki? Lho iki mau to. Sing gadhe dameli sanes Pak Yono Bapa Suwadi. Suwadi. Wau sampun diwerdekne kalih Pak Dalang Pak Nggih. Suwadi. Nggih. Ngoten kalih Bu Atik, Nggih. terus liyane SPD. Nika luar biasa lho. Nggih. Pegawe-pegawe sedaya mantune pegawe sing dados nganten nggih pegawe Nggih, nggih Pak. leres. Luar biasa. Wis saiki. Pak Suwadi nggih kejaksaan. Lah iya. Ibuke Bu Atik. Lah ya kuwi saiki. Lah dek saiki Biyen sejarahe nggih napa ingkang dipun ngendikaken Pak Kangko wau. sejarahe piye Wah, Pak Suwadi adu pitik bentino. Lambe. Ya omongane aja ngawur kowe iki. Hati-hati lho, omong karo piyai kejaksaan hati-hati lho. Apa sumpah wong penyanyi kejaksaan tau disel ya Pak Suwadi. Ngapa? Kowe iki wong iki saking fere lho to. Aku karo Pak Suwadi ki ora kaya wong liya. berarti wis kaya dulur dhewe. Jadi sapa? Lho, lah jere wis ra kaya wong liya berarti dulur dhewe. Padha, mate padha-padha. Lho, Berarti kanca CS ngene. gae. Lah maksudnya piye? Ya padha-padha ning alam donya ngono lho. Senenge. Biasane kok ngomong Pak Suwadi kalih kula niku tesik bateh tesik Ora. dulur. Ora kuwi lho to Nah, undangan. nggih, niki undangane. Nggih. Niki Nganten to. nganten wis jelas nang Nggih. nganten. Menika Mas Rema kalih Mbak Yulia. Yulia. Ditungakne mugi-mugi dados keluarga ingkang sakinah mawadah Warahmah. warahmah. Allahumma. Amin. Amin. Pokoke pesen kula kangge temanten kekalih nyuwun sewu Pak wong kula ngeten-ngeten nggih pun nikah riyin. Iya. Paling gak nggih paring pitutur lah sithik-sithik. Ya lek pendidikan pinter mantene nek bab pengalaman sing pinter kowe Mas. Nggih to, Nggih. lahir riyen kula. Oh, bener. Usiane nggih tuwa kula. Nyuwun sewu lek pengen bina rumah tangga kersane awet langgeng niku kuncine gampang Mas wonten 3. Apa? Ingkang sepisan niku jenengan nek rumah tangga bina rumah tangga niku ampun rebutan bener ning kudu rebutan salah. Jadi titik-titik sampean ngomong salah njaluk nyepuro karo pasangane. Insyaallah sampean amangke rumah tanggane awet tur langgeng. Kaping kaliye kangge Mas Rema. Jenengan niku kepala rumah tangga. Jenengan kedah sembodo Mas Rema. Dadi apa sing dijaluk kalih Mbak Yulia sampean turuti.
Sesuk tuku ali-ali, turuti tuku ali-ali. Sesuk tuku mobil, turuti tuku mobil. Yo. Sing wedok saurunge njaluk dhuwit, sampean paringi dhuwit. Ngono, sembodo. Omonganmu ora masuk belas. Takone wong sakmene mbiyane lho. Nyapa? Tuku ali-ali tukono, tuku mobil tukono. Lah kuwi sing duwe, lah sing ra gablek piye? Tapi tuku nganggo apa? Godhong. Tutur nganten dirungono wong sakmene mbiyane kok ngawut. Ngawur piye to ngawur? Nyatane kuwi wis tak budayakno ning gone bojoku. Bojoku dingi tuku skincare 2,5 juta. Ah, kowe sing goblok. Lah nyapa? Skincare kok ngantek jutaan. Skincare. Nggonku wis sudak 5 bocah putih bojoku kok. Mas skincare ning gone apa nggone kesehatan lho, Mas. Alah. Dokter lho kuwi. Wis rasa pamer dokter. Lah kowe 20.000 ki skincare ndi? Skincare Avitek kuwi wah cepet. Ser ngene putih. Jadi pemakaian habis sisa enggak salah kuwi langsung dadi kuwi. Tangi turun. Kuwi ora skincare. Avitek kuwi cat tembok. Sing penting rak putih. Putih tapi raine bluduk. Lah iya. Lah iya. Seneng nek bojomu raine bluduk. Lah ngapa tak nggo dhewe ya? Paksa. Layakman kok dhewengi bojomu kok ngene tiba kene raine bluduk. Kaku. Kangge Mbak Yulia, gitu. Sing ketiga iki mau. Sing ketiga. Ya ketiga. Kangge Mbak Yulia, sampean kudu perbanyak sing jenenge senyum sumeh kalih pasanganipun. Nah. Dadi misale kok Mas Rima mantuk saking merdamel niku jenengan senyum. Loh, perbanyaklah senyum. Rumah tangga mesti langgeng. Nak niki masuk, Pak. Masuk. Lah bojone Mas Dodo teng jeding renek sapa-sapa ya senyum. Enak tamu ya ngene iki. Terus. Ai senyum. Ya. Iki merongos Aja ngaku lho, Dok. Aja ngaku piye? Ora, kae cuma mukake kemunduran ngono lho. Mukake kemunduran berarti lambene kemajon. Lho, aja ngomong ngono. Wong-wong wis mesti wah merongos kae ngono. Lah nek niki kula bantah, Pak. Bantah piye? Mangsane wong bojo mrongos kuwi gak enek faedahe utawa manfaate to piye? Ya apa? Nyatane bojoku mrongos kuwi dimanfaatno karo Indomaret karo dikontrak. Lho dikontrak Mas 2,5 tahun. Indomaret karo Alfamart. Karya apa? Karya ayam. Bagian apa itu? Iya kuwi dikontrak terus dadi dikek ning ngarep lawang, yeah. Ya lawange Indomaret nyuwun sewu Pak. Iya. Bojo mrongos manfaate niku. Nggih. Dikek lungguhan sing apik. Iya. Anggere nek wong apa tuku teh botol, ngene bojoku wis ngene. Cetak. Walah dadi cukit. Cetak. Piye? Sakno. Tutur nganten ora masuk blas. Lah kowe pituturmu kanggo nganten apa? Sementing kagem mantene muga-muga bahagia enggal-enggal pun paringi putra. Sing sepuh-sepuh ampun ganggu temanten anyar. Nah niki penak wis di kamar dhewe. Lho iya no atase nyuwun sewu. Pak Suhadi. Pak Suhadi wong mampu sugih kok. Beda karo aku biyen nganten anyar, omah ya anyar. Lah nyapa? Ngomah ya anyar, kamarke urung eneng gedhe kene to. Iya. Urung tembok ya wis dadi siji. Iki Iya. nganten anyar malam pertama kan aku ya kan ape berbuat to wong jenenge malam pertama. Berbuat. Lho sak kamar iki ndelah kok nek misananku. Iya. Cah cilik kae. Iya. Kelas 4 SD. Enek mbae nganten. Bae nganten yo turu kono. Mbae bojoku. Lah kok ya sak kamar. Lah terus piye iki jadiane? Aku kan yo iso polah to, Pak. Heeh. Aku wis Malam pertamamu piye? apa aku ora kurang akal jam 09.00 engko paling bae turu aku. Iya no. Tak enteni. Kesel kok Aku terus tak lirik kok yo urung turu aku ngono. Mbahmu kuwi. Heeh, aku wis dolanan HP neh jam 10:30 iki aku eling. Mesti turu. Urung. Yo urung turu. Kok iso urung turu ki? Lah yo aku yo gumun piye ta aku wis gak betah aku ngono. Yo to wong anten. Sampeyan anyar panas-panas. 1:30 wis ki jelas turu. Mbahmu mesti turu. Iya, HP tak selene aku ngene. Lah kok jek melek. Kok mbahmu kok betah melek? Lah yo umur 75 lho ki padahal. Oh, 75. Lah kok mbah kok dereng sare. Ora kono lho. Aku pengen ngerti polamu. Oh, mbah kurang ajar ngono. Mbok yo aku kei kesempatan. Ya apik mbae kan lak suwe ra disetrum to. Muga-muga enggal gadah putra nek saged sing kathah niku penting. Minimal 3. Nggih Mas Kanten nek rungokno iki. Mas. Tenanan iki? Kowe iki lho kowe kok galak-galak wong sing nanggapi ngantene kok kowe galak. Nganten wong tuwek aku kok. Oh ngono. Iya to? Berarti kudu Mas Rema iki to? Mas Rema Karo Mbak Lia minimal 3. Lah nyapa kok kudu 3? Lho kuwi nek tujuane.
Tujuannya apa? Anak telu. Wis sok ben sing ape bahagiano awake dhewe. Niki tenanan, Pak. Oh ngono. Nggih, sing loro kuwi mau di sekolah sing dhuwur sing pinter. Ya. Sing siji digoblokne. Tuh. Sik iki sesat iki. Iki wong tua sesat, Pak. Wong tua sesat. Anak iki piye-piye dipinterke kabeh. Dipinterke kabeh dadi wong sing apik. Keliru. Kalau ngomong itu pakai logika, Mas. Lah iki kurang logika piye? Awake dhewe iki rumah tangga saya tuwa lho. Iya. Iya ta? Iya. Nek wis tuwa, apa-apa ki kudu disediani, kudu dipapakne. Iya. Lah nek wong telu mok sekolahne pinter kabeh berhasil tugas nang Jakarta, tugas nang Papua, soalnya tugas nang gone pemerintahan pusat. Iya. Lah awake dhewe wis tuwa, bingung lho to. Iya ta? Nanti itu anak-anak kok gak enek mulih ya ora? Ora enek sing ngopeni. Lah iya sing loro tok dipinterno ben dadi pegawe. Oh. Sing siji digoblokne kuwi butuhe nunggoni awake dhewe masa tua. Si aku takon. Kowe ning keluargamu ki dulurmu enek pira to? Telu. Enek telu to? Iya. Kowe terus? Ya aku ngguri dhewe to. Kowe guri dhewe? Lah sing loro padha ning ndi? Wis nang gone kejaksaan juga. Oh, kejaksaan. Soale nang Polres Ning Polres. Rembang. Sing nomor 3? Aku. Kowe sing nang omah ketoke. Oh, ya bener nggih leres, Pak. Leres, omongane ki ambake wis leres, Pak. Berarti sing goblok iki. Sing goblok dhewe niki. Kowe iki berarti ape digoblokno ngantek entek ngamek bumi telas kowe digoblokno kowe. Berarti termasuk berhasil. Sapa? Wong tuaku. Aku ki lah yang digoblokkan. Mulane to wong iki aku dhewe. Omong sak omong dipikir kok omong kok iki jenenge senjata mangan tuan. Iki kita iki ning asline tenanan gawe sing akeh ya Mas ya. Gawe sing akeh. Niki nggih paling gak awake dhewe paring panglipur menika nggih Pak nggih. Ana gamelan, ana musik. Nggih. Heeh, guyon mari kena, gojekan, tetembangan. Nggih. Heeh. Terus ngendikane wau jenengane napa leres to, Pak? Apa? Mangke limbuhan didawak-dawakne. Heeh, rencanaku limbuhan nganti 2:30. Pak. Apa? Jenengane Angsal pesen king pundi to, Pak niku? Angsal dawuh saking pundi niku? Saking anu Pak Suhadi. Ah, kleru. Lah piye? Wong wau pesen kalih kula mboten ngoten. Pesen piye? Mas Dodok, Mas Komet, mangke limbukan mboten usah repot-repot, gampang wae. Limbukan mangke rampunge ngantos sak jegleke listrik. Nek niki pun jeglek, mangke awake dhewe rampung. Lah mbok saiki jeglekne ngono ya. Ayo, golek sekring ngono lho kok iso. Menghibur nggih sak madya. Sak madya, sak perlune nggih sak perlune. Menghibur kangge temanten kekalih wong nganten anyar iki nganten cek anget-angete to, Mas. Iya. Dicek romantis-romantise, Pak. Betul. Saestu. Terus niki terakhir Mas nganten Mbak Rema Mas Rema kali Mbak Julia sampai nek bina rumah tangga iki usahakan sampai nek maringi panggilan kepada pasangan itu panggilan yang mesra. Nyuwun sewu. Contone kula mawon, kula lek kalih bojo kula niku panggilan mesrane kados tiang-tiang luar-luar, Mas. Dadi bojoku nek nyeluk kula nyuwun sewu, Pak. Bojo kula nek nyeluk kula Abi. Wah, Abi. Nggih. Kula nek nyeluk bojo kula Umi. Wah. Kula mantuk saking griya ngoten niku. Tok assalamualaikum Umi. Heeh. Kono yen jawab. Bojomu jawab. Abi. Ini sampean ya percaya, Pak? Enggak percaya kok ya. Lho iki kulo wae ra apal kok. Celukane Abi. Umi. Oh, alah potonganmu. Kulo nek rapal piye kene ngaji ya tenanan. Aku jane isin di hadapan masyarakat Babatan dan sekitarnya. Isin kok budal. Mau dirasani lah butuh kok ya. Dirasani piye? Dirasani lho, duduke kae to ya ampun. Wong adek gak urut ngono ki dire. Kok ora urut piye to, Mas? Nah, tiang urut iki kados kula lho, Pak. Piye? Ada kepala, gulu, awak, sikil lho niki urut. Urut. Nggih. Lah iki piye? Lah niki bar kepala kok bablas awak, gulune ra enek. Ora ndek gulu. Duwe ndi? Iki gulu. Oh, gulu kok rekoso ngono. Rekoso piye to? Gulu mbok tuku sing dawa ngono lho. Gulu apa? Gulu banyak. Oh, duwe gulu karo ora pas dibedake. Wah, nek diceluk penak Pak nanti gulu ki. Met komet. Dalam. Wah. Lho aku nggih ngoten, Pak. Niki celuken, Pak. Dok. Dalem, Pak. Sawah. Iki paket apa nanti kepala bablas awak. Pancen kula niku menungso sing katan gajah. Nyapa to? Kowe kok kalah gawe emosiku to. Oh niki menghibur kok malah emosi. Menghibur. Enek kok saya ngwiri to Pak karek ojo. Sing iso kuwi kok. Soal piye to kok awake dhewe iki kudu enek manajemene. Iya. Nyanyi kandung temanten, Mas. Oke. Nanyar yo ngaten lagu-lagu sing wis terkenal ngoten niku. Apa contone, Mas? Lagu mesra, paling gak lagune sing cah gaul. 3. Apa lagu kanggo nganten? Lagune piye, Tri? Luar negeri lho to.
Lho, Pak Kangke mboten paham. Ora ngerti aku. Sing penting kanggo nganten. Oh, kanggo nganten. Ya coba tak pengen krungu. Lagu luar negeri nggo nganten enek to? Nganten. Piye? Cuy. Cuy. Enak ya, Wi? Enak no. Tak siarap ora? Gak usah. Oh, gak usah. Lagune sithik kok, Mas. Piye lagune? Dak trino gentrino gosari rivolo vala jeneng kedel. Celana mandel nganten. Tanganmu lho dipak. Mesti kok sing anggur demek fresh care kok terus demek lambene kancane. Aku mah nganggo fresh care kok panas kabeh kok. Apa ya ngono. Lagu ki sing genah sing apik kan yo enak. Piye, ayo. Kuncine apa? Kuncine anu C, Mas, C. Ah iya, oke. Wis ra ndek kunci liyane kok ya. C. Duhai senangnya temantin baru. Siapa, Mas? Anu ki pelok barang. Aku perang-perang dina kuping kurang ndek basa, Mas. Ngapunten lho. Gak apa-apa tekamu sakmono men bosok repe. Du. Duhai senangnya temantin baru. Shalalalala. Duduk bersanding bersenda gurau. Duhai senangnya temantin baru. Pengantin baru. Duduk bersanding. Ngantene krungu awakmu nyanyi muntah. Kowe padha karo nyepelene suara kowe elek ngono to. Bahasa omongnya, kok kowe enak suarane ngono sih, Dik. Gitu. Karena nek suaraku Pak rapenak mbok ya suaramu dhewe. Lah aku wis kene wis ngerti kabeh nek suaraku iki piye. Kowe kok kat mau kok engkek sombong cukek to kowe dina iki kok. Siarno. Oke. Innalillahi wa inna ilaihi. Apa nyanyi malah nyiarno mayit. Lah jere mok kon nyiarno menapa kula salah to, Pak? Iya. Siarno, yo tak siarno to. Karo penontonnya jak komunikasi itu. Oke, baik Bapak Ibu yang hadir di sini masih semangat semuanya. Tasih semangat, Bu. Pokoknya sedaya seger waras nggih. Ya. Baik, hadirin semuanya berbahagia, Bapak Ibu babatan yang istimewa. Langsung saja tak panggilin binatang tamu yang satu ini, Coy. Binatang yang satu ini. Piye? Tak panggilin bintang kamu. Bintang ki nek cerah. Lah kowe surem kaya rawa sih. Ya kowe pasangi dop. Dopi kaya hari-hari bayi dikedop kok. Enak iki kok. Tak panggilin bintang tamu yang satu ini, Coy. Artis yang bekirot ini, Rikot ini, artis yang sudah sangat tercemar di mana-mana. Tahu maling barang oleh Sudah terkenal di mana-mana. Yo, sama-sama kita kasih lemparan batu batako. Ada siapa dia kalau bukan Komodo. Koma. Kok ning. Lah iya. Parangi spot sithik-sithik Mas. Dikasih sempat ya, dikasih sempat ya. Kok ya nang pundi. Ya, dikasih Yuk, sempat. Cak, koma. Come on. Matur nuwun Mas. Spote jan bisa saged menyemangati. La ilaha illallah. Adicara salajengipun menika berobosan. Mayite sae napa sae? Hei. Gal. Ya maaf sayang malah ganteng. Enak kintang tenang tak kintang tenang kintang tak kintang dang ding tung tret. Maaf. Arep nyanyi kok malah di la ilaha. Maaf gak usah marah lah, nanti kalau kamu marah mukamu ciut loh. Mengkeret nih ya. Nyanyi ya sayang ya. Mah Bisa nyanyi loh, kok mau gitu harus nyanyi toh. iya ya. Bisa nyanyi sayang. Bisa tapi karo Karo piye? karo sinden TV nyapo kok. Oh pengen karo sinden. Oke. Nyuwun sewu Pak, nika Nggih. kepareng jumeneng sinten nggih? Oh, saderenge Mbak Niken, Mbak Niken kan sampun dhisik. C. Ada Mbak Okwa dengan Mbak Wanda. Tak pilih sing perawan-perawan sik. Oh ngoten. Heeh. Tasih steril. Iya, steril. Oke. Heeh, ya. Oke. Ya. Steril urung tau kejamah sapa-sapa lho Mas. Disiarke no Oke. Mbak Okwa dan Mbak Wanda.
Yuk kita sambut ada presiden cantiknya Indonesia. Sik. Kok suarane kok cemeng ora iso suarane kaya apa jenenge MC Pantura kae. Ditoto to. Yo. Bapak Ibu semuanya. Yuk, ada siapa lagi? Ini dia artis yang berikut ini. Presiden yang sangat luar biasa. Ngok ketoke kok gawe-gawe to. Piye nek? Ora natural ngono ya, Met ya. Natural, kurang natural. Ya sak contohno, Met. Nek MC, wi lagi yo ngono wis mengenang. Piye? Contohnya. Yo. Malam yang sangat luar biasa tentunya. Supaya malam hari ini Babatan benar-benar bergoyang. Babatan benar-benar berdendang. Tak panggilin salah satu divanya Indonesia tuh. Ada. Mas, hup. PKMC-mu wis apik lho, kata-katamu wis bener. Lah ya. Cuma guyumu sing kedawan. Kataan to, Pak. Kataan nggih, Pak. Kedawan. Guyu ki cukup sithik wae, sementing kata-katane. Oh. Baik saudaraku semuanya. Tak panggilin salah satu divanya Indonesia. Ada siapa dia? Supaya malam hari ini Babatan benar-benar berdendang. Ada siapa dia? Nah iki abape mambu tenan. Salammu Aku dhewe. melu kaget lho. Niki malah mboten natural nek Sithik. lek ngono ku yo kesithik to, Mas. Tegese iki aja kesithikan ngono. Aja dawa-dawa, aja sithik-sithik. Terus Sedengan. apa? Sedengan. Lambene kaya kupu-kupu. Baik saudaraku, saya panggilkan divanya Indonesia. Ya. Ada siapa dia? Yang satu ini tentunya spesial untuk Anda semua yang sudah hadir. Oke, Bapak. Cocok. ada si cantik Sulastri. Budul ngono. Sik diralat ya. Gen sampean iso bedakne endi sing wis dibojo karo endi sing perawan. Oke. Siji Mayang Anjarsari, sing siji Okva. Omong nang ngono bintang anu gen cetha. Mayang Anjarsari karo Okva. Heeh. Ngomong pripun? Kuwi mau. Kita tampilkan. Kita tampilnya. Tampilkan. Kan. Ada Mayang. Octavia Mayang Anjarsari Anjarsari bersama Mbak Okva. Mbak Ova. Nyonto. Monggo Mayang dan Okva yo. Sampan wis do sepo-sepo tegese do tuwek-tuwek mestine sindan ngadeg loro iki iso bedakne endi sing jek perawan, endi sing wis dibojo. Oh nggih. Wis iso bedakno apa ora, Mas? Iso. Piye caramu? Sing ndi? Gampang. Carane piye? Carane gampang, Don. Piye kuwi? Nah, aku wis dari penglihatan wis ngerti ya. Ngertine piye? Lah nek sing kono, Kene wis oversize. wis oversize kaya sepeda motor iki Tau kok iso. mesin. Sing kok ciri-cirine apa? Cirine piye? Ini gampang, lek disawang kok samping. Heeh. Wis iki ketok kenceng lho, Pak. Dadi Apane sing kenceng? anu maksudnya pandangan iki. Alah duduk tukui. Kowe yo mikir kuwi to, Don? Iya. Lah yo padha. Ambemu. Wong kok ora ngerti Lah carane. padha tuweke nyapa Ngene lho, takon. ora kaya ngene. Wong iki secara berpikir ilmiah nek maringi jawaban ya sing ilmiah.
Nek pengen ngerti ki jek perawan apa ora ki gampang. Carane kowe njupuk kodhok. Oh, Iki ilmu ilmiah. lah kok itu kodhok. IPA iki wis diteliti karo dokter Jerman. Umpamane kodhok jupukan kanggo sawah. ya Ya mau nggone ngisore ngarepe sindang. cah wedok. Cah wedok, nek cah wedok iki jek perawan, kodhok mesti muni. Muni piye to? Pret lho. Ngoten Pak, nek kula ilmiah, Pak. Oh iya ilmiah. Perawan kodhoke tak leh kene. Plek ngene. Nek iki wis dibojo. Nek dibojo. Mesti kodhok muni. Piye? Unblong. Wah, sesuk mbahku tak kene kodhok. Lah muni piye? Alah mriki yo wok. Ngawur kowe iki kok Niteni perawan kok nganggo kodhok. nyuwun sewu. Ben sewu, Mbak. Lah kae lho nggonmu kae. Kok rono kabeh iki lho ngopo? Oh iya. Aku wis duwe bojo ya jek apik lho. Aku wis duwe bojo ya jek apik iki. Iya. Ora blok. Iya, Kok padane bojo. Sajake terus ngruyuk sing perawan tok. Lah iya. Ora trimo ngono. Paribasan oleh iki, kowe padha karo nemok emas. Lah sing kene. Kene padha karo nemok telek nek ro kowe kuwi. Ora apa-apa nama telek teles. Apa kuwi? Masih elek ya pantes. Lah nek aku, Telek garing. apa kuwi? Wis elek maling. Lah kowe maling ora. Aku ora maling. Ora maling. Upama maling ya konangan terus. Lah kok iso konangan terus? Sak mono gedene kowe. Carane to. Sakmono gedene rayo gajih tok. Lah nggih. Lah ndelik apa ya ora? Dalange melu. Jenenge cucuk. Bar maling umpama lho. Ya. Maling. Salah aku maling. Yo, terus digoleki wong, Ya. ndelik. Ah. Mesti wonge ngerti wong krungu kok. Ngerti krungu piye? Ora ngono sih. Makane olahraga. Saiki wis malih ora ngono. Nyawa. Waduh, babai. Babai. Ora masalah. Babindah sementing pasanganku ayu. Selamat malam, Mbak. Selamat malam. Boleh kenalan enggak? Boleh dong. Namanya siapa? Okva, Mas. Perkenalkan, aku Aldo. Oh, Aldo. Weh, lah diape-apeno. Bagus banget namanya, Mas. Iya, Aldo itu panggilan. Kalau asliku Kevin. Oh, Kevin. Iya. Oh. Anu ya. Panggilannya Bagus S. ya. Oh, S. Ya, SBS. Espes sih kalau dhuwur kok espes. Ora usah melok-melok Ora. rono, kowe kenalane ambek aku. Iya, kok. Yo, Aku kan wis kenal. pasanganmu urusi yo aja ndradas kok makane tandurane kancane Lah iki lho iya. kok. Kowe kira wedhus ya? Di Okva, Iya, Mas. enggak masalah ya kamu berpasangan dengan aku. Enggak apa-apa. Apa sih kalau dilihat fisik itu enggak bisa. Yang penting kan hati kita. Iya kan? Wah, hatimu bosok. Yang penting tulus ya, Mas ya. Apa iso mesra? Lah kowe tenan umpama dadi omahku tak buang. Dan nyapa? Ora ikhlas aku. Tenan aku. Kok sing ra kelas kowe to, Met? Mungkin no. Sing Ngopo sebabe? Atine bosok yo Sakne lho, maksudku kaya Mbak Ova ki. Dipikirlah urip pisan nang donya ya mikir milih bojo ya sing ayo. Si Tarji. Apa? Suwe-suwe kok gatel kupingku ji kowe. Ah kowe berarti urung ngene kok cirine inallah mak sabirin. Iya to. Ah kowe biasa. Ya Dik iya. Heeh. Ayo Sudah, berbuat sudah, ya. Mas. Sing sabar, Mas. Ya sepurane dia aku terbawa emosi, Dik. Iya. Kuwi Wong ketoke kok dielek-elek kaya ngono to, Dik. Oh. Tapi sampean sayang to. sayang aku. Kuwi lemu ketoke mergo nesu terus kuwi yo. Melembung awake. Oh lho kowe. Kuwi gara-gara kardi. Kardi. Aku yo ngerti no. Kenalan Dik. ora? Dalam. Gak apa-apa ya, Dik. Ya aku lemundah gak apa-apa ya, Dik. Gak apa-apa, Tapi kan Mas. sampean gak ngerti. Aku ning Apa? kene dagelan, aku ning omah naik camat kan gak ngerti. Iya. Aku ning omah duwe dam truk loro kan sampean gak ngerti. Wis to sampean nek sida karo aku tenan tak mulyakne, Dik. Tenane ya. Walah tenan. Janji? Janji. Oke, Mas. Janji. Janji. Minum jamu sambil diitik-itik. Opo? Iya. Ya. Cuma kamu, Dik, yang paling cantik. Aku gawene ngono kuwi to. Kenalan apa ora karo aku? Ora tuh Bojo bocah. kenalan lho. Ya awalnya kan Awake kenalan. Lah kuwi kenalan kok. Kuwi kenalan nak lagi ero. Lah dhewe ya lagi ero lho etok-etoke. Lah wis suwi lho WA-mu lho. Wis tak anu. Ya apa? WA-mu tak save. Tak save. Ngono lho. Deva, Dalam, Mas. satu lagu deh buat kamu. Ya apa itu? Ya biar hati kamu terkentuk. Terkentung. Terketuk. Oh, terketuk. Ngapa awak dhewe pian kepethuk? Nah, semiso iki lagi.
Piye rupane? Ora usah kemaki. Nyuwun sewu lho, Pak. Iya. Sithik-sithik kula sombongke to, Pak. Jenenge wong iso kebisaan lho. Kok iso ya potongane kaya sentolop. Sukle tuwek meneng ya. Ngopo to sirik padune. Yo, bojomu siluman gonggo lho ganggu terus yo. Kurane Mas aku gak kena kendang. Lho iki ning omahku dhewe yo iki lho, Pak. Angger krungu kendang koplo kok terus polahe ra kaprah. Iki lho urusanku nyapa kok terus bablas kethuk. Jene kok sampean to, Pak. Wong-wong tuaku ae bingung aku angger kendang yo kaya ngono kuwi lho, Mas. Kowe nyanyi apa kowe? Lha iki nyanyi sing guri lho piye? Sing guri-guri yo. Sing guri-guri mak. Dari wong tuamu wetone ora kathok. Kathok asale. Wong tuwek ra disin. Lah kok sadar nek kowe ra duwe isin? Aku ini. Nembene iki lho Pak Komet sadar wong tuwek ra duwe isin. Lah iya. Kowe ngono kuwi didelok. Para tuaku lara untuke tak banyoli yo. Bocah kocro iki bocah iki para tuwa lara kok dibanyoli. Lah salahe wong lara untu saking goblok-gobloke wong lho. Lah nyapa? Lah coplokno kabeh ya ora duwe lara untu. Apa lara gusi balik iya ta? Ora nedar piye? Nedar piye? Moto sesuk teko nggon. Ayo, komen aja kalah karo mesrane karo ki mau. Dodok. Ayo. Oke. Ayo, Mas. C, Mas. C. Sampai nyesel to kuwi. C. Kok wedoke sing gak telen to kuwi? Mesra, Pak. Mesra. Oh, mesra. Wong sing wedok ya menel ngono urusan. Yo ben to lah ngopo. C. Andai kau tahu aku mencintaimu. Ya kok sing lanang sing diputeri piye kualik clok. Di dalam alah. Seneng ya Mbak dolanan kekean seneng ya Mbak. Sumpah nemen tenan. Ora sayang. Telah terukir indah namamu. Kok iso tanganmu kok nyandak ngene iki? Ya mesti tangan. Iso ya jenenge dadal ngene iki kok iso. Kabeh. Kok iso tanganmu? Dadal ngene wani ora. Ya ta. Aja ngono Dik, aku tau ngono asam urat kok. Asam urat apa patune wedi ya rek. Wedi nyapa? Wedi turu teras. Aja mbok omong ning kene. Aku mbok pangku ya kaya tuku kursi. Lah nyapa? Lah kowe kaya sofa anu potong. Kowe tak buktekno Dik. Ayo cek. Ndi jajal. Ayo muter set. So. Wet set. Oh. Hei, so. Weh, dua-duaan. Aduh. Piye iki? Kecepet to? Dadak mumbul bareng iki ngapa lho, Duk? Saking semangate yo. Iki tak kira cah wedok alus tiba yo biayaane. Alhamdulillah. Alhamdulillah piye to iki? Wis saking sayangku lho, Mas. Ngono kuwi, Mas. Yo bojomu ki lho gragas terus yo. Gak ora apa-apa aku lho kuwatir awakmu. Lah nyapa? Aku lagi eling nek awakmu wis aman lah, jelas aman. Pomo teko dawa, teko kene tes. Wongko. Ya apa ya? Tak pijuti Mas lara to, Mas. Ngopo Dik lara ki ngopo? Oh ya mur bokong lho. Sampean ngrasakne nek tengah jeng debok mawon. Ngopo? Sampean teng kene rekasane pupu ki mak tekan. Pak Kangko apa wani ora wani. Lah nyapa ora wani Pak Kangko iki wong lanang pimpinan keluarga, Mas. Enek keadaan apa siap, nggih Pak nggih? Enggak i. Ora. Yo. Ora ngarawani. Kowe ngerti titenane. Dalang iki anggere ngejak bojone wis gak ngarawani piye-piye. Ya sendika dawuh. Ketok nek ning kene iki, "Woi, iya, aku anak sapa?" "Iya, wis sanggeni Satasi." Nek nang omah ya gak piye, tukun LPG, Mas. Nggih. Wong wedok ngono. Pasangno sisa ngono tak pasang kebledesan. Pasane wong lanang rasa kebledesan ya.
Ayo diselingi tembang nggih, Mas. Tembang. Iki ana pamundhut. Napa Pak pamundhutan? Mereka saking Pak Dargo Kos, saking Desa Kandangan, Ngawi. Penjane Pak Joyo Sudarno ingkang kala wingi tanggal sekawan nimbali kula sak kanca. Alhamdulillah. Bot-bote tresna kalian kula lek bar nanggap kula niku kudu dadi dulur. Ah, nggih. Kula tebih saking mriku tindak mriki. Leres. Nyuwun tembang kalih nggih menika wacanan. Napa tembangipun? Nah, niku napa? Ninggal katrenan kalih caping Gunung Jengleng menika wonten bebungah gangsal 100.000 kagem Pak Kangko. Enten Pak, 500. 200 lho. Aduh, iki dalang ra jujur iki. Wong diparingi 500 kok medun karek 200 to. Kok karek 200 piye to? Lah tulisannya pira? 500. Kirang 300 lho Pak iki. Pak Kangko sing Sumpah, ketone lho Pak. aku mau nampane ya ngono kuwi tak buka ya enake 200 kuwi. Aja kaya ngono lho Pak Dalang. Aja kaya ngono. Sampeyan sebagai panutan disepuhke. Wong kacek 300 caping gawe ya ta? Nyuwun lagu kalih ninggal katresnan caping gunung saking Pak Dargo matur nuwun menika wonten arta gangsal 100. Lah, niki kalih atus jirulu. Berarti kurang 3. Sumpah lho. Alah mboten napa-napa, mboten nek pas tengah njuk jenengan paringi sing 300 nggih. Ora masalah kuwi, aku nyekel ya 200 kuwi. Kak wis cep wis. Kowe kok modele mbok patekno. Pak Dargo, nuwun sewu kirang 300, Pak. Saestu niki. Kula nampane mung 200 kok. Apa lho jenengan sing jujur lho, Pak. Tenan diakrek. Ndang ngapu Kok malah miso. Kok malah dipisui to kula. Lah duit 300 tak nggo apa lho? Pun, mboten sak dipikir wong jenengan tanggapan laris 300 ki apa to Pak? Ndang diparingi mriki. Diparingi mriki. Apa lho jenengan kok modit men kene. Sik. Monggo mriki. Mun sak tase mawon. Aku rasa ngowe. Walah, Ya mong ira sang. wong lanang Terbukti to. Wong lanang nek wedi karo wong wedok ya sing ngene iki. Iya. Sangu budal kene Solo 50, 100 ngono kuwi. Nah, awake dhewe gak ya Met ya. Yo Kene nurut. Podo. Ayo monggo diparingi tembang. Kok sik? Ndak diurang-urangke ya sing 300 tak tambah dhewe iki. Nah, ngene Sing lho. 300 nya. Iki jenenge keadilan sosial bagi seluruh desa. Aman setunggal, aman setunggal. Makasih. Nah, Tapi lah aku to. aja nane sisa. Wong lanang kok sembodo jare Mas nganten mau kudu njaluk apa tugakno. Kaya aku ngene lho, los lho. Lah terus oleh apa? Oleh apa? Alah wis ora melu duwe kok mikir. Ngantek lho. Mas iki kurang kae lho 300 aku. Lah, ayo tampil satu. Tambahi Aku satu. ki wong lanang sembodo, Nduk. Iya, sembodo ya. Matu utangi 100. Gak iso. Utang 100. Sanguku pres ya. Engko medun tak balikno. Lah apa bolak-balik omong ngono. Jare cinta karo aku. Aku ki cinta, Dik, tapi nek Lah urusan iya. duwe ki nek gak utang bank angel, Dik. Oh, alah. 100 bang ndi sing percaya karo kowe? Lah nyapa nek ora percaya? Namamu endi-endi. Iki gara-gara dodok kuwi kok. Jane ora metu tulisane, kene muni 500. Aku timbang pirang, tak tomboki. Pak Dargo sing nomboki 300 kula Pak Dargo. Dadi hitungane gampil. Mbak napa niki tembake? Wonten awan ninggal katresnan kalian caping gunung sing dipilih sing ndi? Anjir. Nah, kok caping gunung sik engko ninggal katresnane nduk niken Salindri. Nah. Ha nggih. Ya. Sampai gunung nggih. Saben bengi. Nah, ya. Sing jengleng lho riyen. Sing jengleng wis sik. Nah, jengleng rek dhewe-dhewe lho. Ora kena jengleng nek tanggane. Digaris. Ini kok kuat mumbul. Ya carane wong lanang ora kurang akal, ora kuat mumbul tak dongkrak to. Cis. Ya, aku pas iki. Ayo, Dik. Saben Aja ngono omongane tangga, Dik. Terganggu pasangan. Biasa Mas, biasa. Wis kadung begairah. Saben bengi nyawa nek nyawang ki lho biasa wae wong bojone ning kene kok nyawang tanggane kaya ngono. Memang gak metu to, Dik? Ngiler-ngiler metu ning ndi? Tak kira blonjo. Aku. Lha iki jeneng wong lanang mata keranjang yo bojomu kuwi. Iya. Tak terima. Terima lho, sing terima. Ya Dik aja guyu Dik, serius Dik. Iya Mas, maafin aku ya. Ndak apa-apa. Apa? Jeprono Mas, jeprono. Oh, alah ora mendino. Bojomu ora oh alah, bojone nek galak men. bojomu ora mbok jagal, Mbak. Ngono wong lanang ra duwe aji babar pisan kaya aku. Berarti jenengan kok sami. Jenengan kok malah ngaku. Lah aku ketae dadi pimpinan gagah ning kene iki. Lho ki mau aku isu-isu kan tuku LPG. Kowe dijak live TikTok. Pak, live. Sik, kene apa? Aja kurung turu.
Dek. Nyawa. Wah, langsung mentul sing wedok mencelat. Mentul bobote kelebihan sing lanang. Iya. Aku kok koyo rindu ya. Aku mumpul kene kok malah jendul. Kayak trampolin lho. Piye Dik rasane penak apa ora? Mendel-mendel Mas. Aha. Kuwi mbok jenggleng mumpul teko lho terop. Wipis keluarga enteng-entengan. Apa enak keluarga kok enteng-entengan dene? Tegese ora neko nih. Ayo. Ayo Mayang. Urung sik to. Ora mbal-mbal wenclok bledek wapok iku kok. Gede kok mencelok. Yen memaja among karo janur kuning Temu jegli kanggo apa? Kok kaya pentil muser to medile. Puting beliung kok pentil muser tak Aku nerok ta Jawa Timur. Puting beliung muser pitung puting beliung. Kira tak pas. Nek obat aja kakek. Aku kadung semangat to, Dik. Ojo. Aku berpermangan yang ini. Pasanganmu apik, Mas. Bijol. Lho aja aja. Gurih. Lek semangat lek arep jol-jol. Aku ndelok-ndelok keadaan tangga ngono lho. Ayo, Dik. Nanti ning pasar Babat. Ya iki to jenenge. Kembang. Ralat ya, Mas. Gak apa-apa. Wae. Genep setahun bojone sampean, Mas. Ora apa-apa, sementing sampean ngrasakno penak, Dik. Iya, Mas. Penak. Ben wong lanang sing sengsara ning ning omah aja sampe sengsara. Oke, Mas. Aku ora tega nek sampean keloro-loro. Makasih lho, Mas. Keluarga pentil. Setahun iki bojone kok. Iya. Samper ngene, nam lagi. Lah sak meru gudine lho. Lah iya nanda sak meru gedine. Mbok diet. Pancen musuh keluarga Jariman iki repot. Jariman untumu. Mami tak WA nih. Kene tanggane. Tanggane bareng. Masih marai mbok tekane kene lho nek kowe enak iso. Kowe ape nyolong laku kowe? Ala wong ngene tok lho tuh. Lah ngene Cak, ini kan sakit. Lah iki kendangku wae aku nyapa kowe melok goyang.
Sing goyang sapa? Aku mau. Aku mau kukur-kukur. Aku ngimbangi pasanganku, pasanganku nyempelok goyang. Kok nek gak padha goyange ora teko nggon. Ya wis. Oh, iya. Oh. Kayak sewangan yuk. Vokal. Backing. Kene bekasnya baking soda. Backing vokal. Baking vokal. Aduh sayang kamu kemeringet ya? Iya ini. Tisunya mana sih? Gimana sih pasanganku kemeringet? Aku kan nggak tega. Mas, Aduh lah kamu kok keluar oli toh? Pasangan kok metu oli lagi piye? Lah bocor pake. Makasih ya sayang. Udah lah sayang. Panganane makadam ya. Makadam ku ngeprut cengelmu wi. Kamu jangan banyak gerak. Iya. Kasih Tipis-tipis ya. aja. Iya tipis aja. Debok kopi ya ora. Pak Kang kau pengen lirik terus. Alah rawani popoi Pak Kang kau jenenge. Ora wani ya. Ya gelem ora gelem ya musuhku debak kok. Debok mawon niku diladuki mawon. Lus ora iso ngentut. Ayo, Dik. Iya. Panas udan. Udan panas. Udan panas. Panas udan, udan panas, panas udan, udan panas, panas udan, udan panas. Terus ngetek bojo. Panas kehujanan. Aling-aling. Aling-aling. Caping Ya, Mayang. Nadyan wadan saratna Masuk dangdut Mas, yuk.
1, 2, 3, 4. Luar biasa.